Itu beda dengan kita tetap ngumpul duit. Biasanya dirubah, pengenan itu gampang, apian. Biasanya dirubah. Gusti, bu, tidur kalau ngumpul rahmate jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno. Kulo bedino ngumpul rahmate jenengan. Lah tabungannya anak kulo rahmate jenengan. Karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang. Mungkin uang saya nanti habis, tapi rahmate jenengan tidak habis. Makanya Nabi Ayub yo nabi tenan yo pinter. Nabi Ayub mantan tiang sugih terus nanti gudikan macam-macam terus sugih meneh. Tapi tahu gudikan terus sugih meneh ento. Ojo kok terus melarat terus iso balik. Iku racun. Keliru neruken kan niru Nabi Ayub nabi melarat. Tapi ning cerita iku Nabi Ayub terus dadi sugih. Lha iku sing ngomong dhewe iso niru, paham ya? Dadi niru sak balike ojo kok. Paham. Cerita Nabi Ayub akhire sugih apa melarat? Sugih. Mulane sing wis niru-niru nang do bangkit perkarane. Kok niru keterusan. Nabi Ayub zaman sugih duwe tabungan emas kathah, teng kotak kathah, teng omah kathah. Walhasil mbek pengiran dibedo gawe walang emas, belalang emas. Wong nabi tenan tau terima ulama nabi. Lho dibedono belalang emas Nabi Daud pelayon bedaki dicekeli, dilebokno sak didadai karo. Nganti ra seping jadi bedaki, dinyek mbek pengiran. Ya Pak Ayub wis tak kei donya akeh. Ana walang emas e mbok kejar kaya ngono. Jawe Nabi Ayub enak. Ya Rabbi, wong wa may yasfa'u mir rahmatika sing saged wareg sange rahmate jenengan sinten. Iku pangeran nembar kok. Wa may yasfa'u mir rahmatika. Sinten to Gusti sing saged wareg sange rahmate jenengan. Jadi cara nek bar mangan sego wis glegeken nono telo mbok pangan. Bariku seprit mbok ombe. Lho bariku ora kancam, nggawa gedang goreng mbok pangan. Ini atem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Dadi mau kareng ngrubah. Lha iku pangeran seneng. Kenapa pangeran seneng? Ya piye wae iku nyifati Allah. Ora nyifati makhluk iki, tapi nek nyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti nyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif, ya bisa dadi bencana. Ngaten nggih, kula nggih ngertos nek jenengan nggih sering tahajud, nggih sering boten terus niki ojo nggih kula nggih roh tenan jenengan sering tahajud tapi nggih sering napa? Boten. Lah niki donga niki ini sering kula pelajari nggih. Kula piyambak jarang tahajud tapi nek donga niki sering. Bahkan di buku harian kula niki donga niki kula tulis, kula hayati. Sedherenge kula jenengan ketemu pangeran niku kudu yakin nek ini kira ana tenan nggih sampeyan nek kepengin dadi wong sing parek pangeran. Niki yakini. Pun sampeyan sampeyan ora percaya golek kula. Ora ketemu ya gak ketemu ning swarga aja golek neraka eling-eling ngono. Beda kelas mergo. Barang batil iku mboten enten nggih ngono. Mulane kula niku sering kesal nggih. Sering nyesal banget. Rungokno nggih barang batil iku mboten enten. Niki rungokno kula ngangge hukum kias analogi mengke padakno mbek hukum hakikat. Misalnya sampean tak takoki, siji ditambah siji 8, niku hak napa batil? Batil. Siji tambah siji 8 itu pernah wujud napa mboten? Mboten pernah kan? Sehingga siji tambah siji 38 itu disebut barang napa? Batil. Kalau barang batil itu enggak perlu dihilangkan, memang enggak ada. Makanya tugasnya para nabi itu menghilangkan perasaan adanya barang batil. Kalau baleni malih iki. Ini kaitannya maknani dungane nabi antal hak, bahwa yang hak itu hanya Allah. Antal hak wa wa'dukal hak. Kalau baleni malih iki. Tugas para nabi itu meyakinkan orang bahwa meyakini batil ada itu keliru karena batil itu tidak ada. Sebab itu Allah dawuh, ini saya pastikan bahwa teori saya ini benar binasil Quran, ngangge nasi Quran. Mulane Allah dawuh barang batil itu ora tawono. Nggih. Jadi barang batil itu ora tawono. Istilah Quran wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdiu lan ora tahu dadi apa al batilu barang batil. Wa ma yu'idu ora bakal balik. Jadi barang batil itu dari awal ya ora tau wujud. Wa ma yubdiul batilu. Yubdiu dari kata bada'a, abda'a yubdiu. Wa ma yu'id ora iso balik. Niki rumono tenan.
Tapi manusa sering nyangka barang batil iku ana. Jadi misalnya ngeten gini, contoh paling gampang ya. Misalnya Allah dawuh kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Iyaquluna illa napa kadiba. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana mergo diomongno. Kula warai logikane Quran nggih. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana mergo diomongno saka mulut. Jadi kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Kalimat iku metu kok cangkem, tapi ora menunjuk musamma. Misalnya wong darani Isa iku pangeran. Ya ono sing darani Isa iku pangeran. Kalimat itu ada. Kalimat itu terlanjur terlontar dari mulutnya orang-orang Nasrani. Waktu berhala dianggap Tuhan itu kalimat yang terlanjur keluar dari mulutnya orang-orang musyrik. Tapi hakikate Isa ya tetap manusa, hakikate watu ya tetap watu. Jadi penamaan mereka sebagai Tuhan disebut kaburos kalimatan takhruju min afwahihim. Ku hebate Quran. Ya ono kalimate mergo kadung dilafadzno, kadung diucapno, tapi ora menunjuk hakikat. Ora menunjuk musamma. Mulane nek ngaji Quran niku aja men maca ayat kursi benang cepet mlebu napa swarga, tapi hujjah Allah diabaikan. Akhirnya kira duwe kemantapan iman, ora duwe kemantapan napa iman. Kula nate meh nyuwek kitab kamus umpama pantes. Nah, jadi kula nu gadah kamus Mukhtarus Sikhah niku sing nobatno kula, karangan Imam Jawahari. Saya itu lama sekali ingkar sama kamus. Mergo kamus itu ya ana kurang ajar kadang. Dadi ilahun niku maknane pangeran. Nah alihatun pira-pira pangeran. Kula sebagai wong Quran niku protes, iki rungokno sampean aku pengen dadi ahli jannah. Lah yo berhala kok bahasa Arabe alihah terus piye? Sing darani bahasa iku menunjuk musamma. Jadi sing darani Mustafa manusa ya pancen Mustafa manusa, nak watu ya arane watu. Watu to Isa kok darani alihah. Ora pangeran kok darani napa pangeran. Saya sebagai orang yang hafal Quran kan sering maca misalnya watu disembah, kritiknya Quran kan in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian kadang ma anzalallahu biha min sultan. Itu kalimat yang Anda ciptakan sendiri. Watu ya watu kok mbok arani pangeran. Manusa ya manusa, kana ya kulani to am Yesus sak Maria ya mangan pakanan. Iso mbok arani pangeran biyong doyan mangan. Tapi kok bahasa Arab itu alihun, ilahun, jamak apa? Alihah. Sampai kula niku ngaji satu kamus. Biasanya kula nak belajar, kula niku gadah 3 kamus. Munjid, terus Mukhtarus Sikhah, terus Al-Mukhid. Al-Mukhid itu karangane Said Zabidi, riyen karangane Firuz Abadi, terus disarai Said Zabidi. Kira tau kepikiran dadi wong alim sinau kamus jelimet. Nah, ora tau. Kaya sinaune primbon tenan. Tapi sing ngasih dhuwit go pidato napa? Primbon. Akhirnya kalau sinau Mukhtarus Sikhah, mukadimah ngeten dalam mukadimah Mukhtarus Sikhah. Belum ada kecelakaan bahasa paling menyakitkan kayak kecelakaan satu nama. Sing nama itu yattabi'u mu'taqadatihim lama hiya syai' lama huwa alaih. Jadi bagus kritiknya itu. Belum ada kecelakaan bahasa kayak kecelakaan satu nama yang mengikuti iktikad orang banyak tapi tidak mengikuti hakikat. Misalnya bahasa Arabnya asnam itu alihah. Padahal hiya ahjarun. Sebetulnya hiya ahjarun. Harusnya dinamakan batu dong. Jangan katakan apa? Alihah. Tapi karena keyakinan orang musyrik saat itu disebut Tuhan, sehingga bahasa itu mengatakan itu alihah. Tapi nak kowe nerjemah ya musyrik tenan kowe. Misale kowe takoki pangeran. Mus kowe mau berdelok apa? Delok alihah. Goblok kowe, sing dadi pangeran aku tok kok kowe muni roh. Neraka, melane tak warai ben kira mlebu neraka, sebenarnya takoki. Mestine kena takoki pangeran, kowe kon dicung. Ra'aitu ahjaron yattakhidhuha aliha. Ora watu kathah sing diarani pangeran. Tapi nek kowe misale muni kon dicung kowe bar ra'aitu alihatan, kula bar roh pira-pira napa? Iku nyinggung pangeran, ndi ana pangeran liyane aku. Paham, ini penting sangat. Nah, mulane Quran kalau cerita ini dengan kekuatan hujah sing kelas A disebut napa jenenge
Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka qul sammuhum qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu. Ana to nyritani sira kabeh bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal qaul. Niku rungono tenan nggih. Niki ngaji ilmu. Kula ra kepengin ngene dadi dukun ijazah apa terus kowe dadi apa niku mboten kepengin. Iki tak latih agama iki kaum yakin. Dewe pangeran ngeten. Aku iku gawa ambek makhluk-makhlukku kawulaku sing ning bumi. Jarene aku duwe saingan. Wes gak apa-apa aku duwe saingan di rival pangeran ra apa-apa. Jare pangeran gak apa-apa aku darane ana rival pangeran. Tapi kul samuhum, jake sing darani pangeran ku sapa? Sebutno. Misalnya nyebut Isa, lho huwa dia itu manusia. Misalnya nyebut berhala Lata Uzza, hiya ahjarun dalam bahasa Tuhan hiya ahjarun. Misalnya ana watu gede, kowe nyembah apa? Watu gede ya wis jenenge watu iku kan. Kowe nyembah apa wit gede jenenge wit iku. Mulane Allah nantang kul samuhum gak apa-apa ana pangeran liyane aku tapi kul samuhum tolong namanya itu siapa sebutkan. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahiri minal qaul. Mosok aku mbek critani barang sing ora wujud. Maksudnya ketuhanane watu itu barang sing ora wujud. Tapi menjadi wujud mergo dilafatno. Itu disebut am bi dhahirim minal qaul. To istilah wau kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Lah iki penting kula aturaken. Nak ngono wong Islam nganti kiamat ora usah kuwatir barang hak iku kalah. Mergo barang hak iku ora bakal kalah ila yaumil kiamah. Dadi kul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Mulane rata-rata wong alim kan berjuang tenanan nganti mati-matian rapati gelem dene. Perkarane barang batil ora usah dilawan wis ilang dhewe, anggere wonge waras yo ilang dhewe, anggere wonge waras. Jadi eling-eling ya. Makanya ayat itu diulang-ulang. In hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha napa min sultan. Niki eling-eling. Dimulane sampean niku kudu mulai kan wis tuwa kabeh sing ngaji mriki kadang-kadang wis siap-siap ketemu pangeran. Aja sampe tak takoki pangeran niku salah jawab. Dia salah napa? Jawab. Mulane jare kamus sikhah niku belum ada kecelakaan penamaan kayak kecelakaan bahasa ilah dijamakno alihah. Mestinya enggak. Loh kalau ada mudhofnya benar alihatuhum karena nisbatkan dianggap alihah oleh mereka. Tapi nak muni ilah tok utawa alihah. Lho nggih sing darani salat kan ngene, darani zakat lah, darani alihah. Sing darani pangeran iku wong zat sing kuwasa sing gawe langit bumi. Terus bareng ngono watu bahasa Arabno alihah. Pangeran gak roh nak watu alihah, persane pangeran nah iku watu. Jadi mulai saiki dilatih. Jadi lah mulane padha kuwatir kula nak kowe percaya wong sugih mergo iku donatur atau presiden atau apa kuwatirku dalam bahasa Tuhan nak darani presiden itu makhlukun dhaifun, wong sing lemah. Darani Amerika ya makhlukun dhaifun, makhluk sing lemah. Terus kowe berhubung ning donya grogi. Kalau pakai anut tiang-tiang kuat, nak pancen bahasa kuat itu orang orang yang menusuk. Kau sebentar takut pangeran, sing kuat itu aku itu al-qawiyyu syadid, sing kuat. Neraka, mulane saya dilatih pakai bahasa Tuhan. Lu bukan gue, bukan ngancam nih. Nak dididik senang ngancam, bukan ngancam. Kira-kira Amerika atau presiden atau siapa saja dibahasakan kuat itu sesuai musamanya ndak? Ndak kan? Mereka wakil insanu nabo, daifa manusia itu lemah. Mana sebenarnya apa ketemu pangeran udah siap-siap, siap-siap jawab. Ngeten mohon Gusti. Pokoknya kalau pengen nak jawab, nak kira-kira salah sepuro. Tapi ini pokoknya kalau jawab mboten mau. Tapi kayak bukan timah. Tidak apa-apa. Itu kompensasi yang bagus. Itu jujur. Dan itu alhamdulillah yang dikatakan hadiah li hadhil ummah. Ini disebut umat ini dikondungo Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Gusti sederenge kula jawab, sederenge maju, pokoknya nak salah ampun salahno. Jadi mun penak nih, kalau mun siap-siap, mulane kalau niku sama tak warai ini bener iki sanate mutasil. Jadi karena bahasa kita rawan salah. Ning arepe pangeran rawan salah itu tadi. Kalau hakikat manusia itu dhaif, kemudian Anda punya ketakutan tertentu di dunia mergo wedi presiden, wedi Amerika, wedi tekanan. Jangan-jangan yang kita takuti statusnya indawah dhaif, lemah, sementara kowe nyifati itu kuat. Makanya masyhur nih hadis-hadis sahih. Ada orang tidak berani nahi mungkar
Kemudian dia ditanya Allah, kenapa kamu takut nahi mungkar? Kula wedi wa akhsan nas, kula wedi manusa nak nutuki kula. Ama kuntu ahaq wa antuhsya. Apa kowe ora delok aku luwih wedi, luwih pantes mbok wedeni. Aku iku pangeran neraka. Tapi ono wong saleh sing ndake iku malah bis warga, pinter jawab ngene. Niku Gusti, kula nak ben manusa wedi ditutuki, tak ana jenengan ra mboten swarga mun ditambahi. Dadi pengiran afian tenan, tidak bisa kalimat. Jadi kamane ngeten lho Gusti, nak manusa niku nak kula kecewakno ora nutuki. Lah nek jenengan tak kecewakno biasanya pura, swarga. Padha kadhe sokae lho. Dadi kula pun siap-siap nggih mbok darani ngakali, mbok siasat ora roh, tapi yang jelas berdasar riwayat. Nggih, kelebihane wong alim berdasar napa? Riwayat. Ya kira ngalim gak ada wong alim gitu. Lah repotnya nak bar ngaji lali dikira-kira lah repot kok nak bar pas ngadepi pangeran. Wow nggih aja dikira-kira wis pokoke sering donga Rabbana la tu'akhidna in nasina waktu. Nah mulane ngendikane Rasulullah kabeh nabi urung tahu dikai hadiah sebesar hadiah saya. Terus Nabi menyebut satu Fatihatul Kitab, dua khawatimu suratil Baqarah. Nggih kok akhir surat napa? Baqarah. Mulane kabeh wong nak tahlilan, nak ndonga kabeh ora tau lali Rabbana la tu'akhidna. Tapi agar wis kesuwen ora dijiwai. Paham nggih? Agar nasib wis kesuwen niku ora dijiwai. Mulane wong sing tukang mimpin tahlil rutin niku kudu kerja sama mbek ulama. Ulama sing maklari maknane, paham nggih? Mergo tahlil rutin niku seru repot. Sing biasa suwi ape nolak, ape sedilu ora wani. Mergo sungkan sing nyangon. Ang kiai sebagian kanca kula tak tahlil kok suwi, sungkan kok disangoni kok sedilu. Kula nu de kanca zuhud tak kebablas iku ya repot. Semen Gresik sing teng Tuban niku badhe berdiri niku mbok basa-basi mbok apa pokoke ape tiang pancang pertama di mana kibi mereka ning daerah napa santri. Sing maca niku kanca kula, kanca akrab kula. Biasanya maca manakib ning desa kan kiyaine entuk iwak khusus mek sangu 50.000. 50.000 rupiah niku. Ora 50.000 dolar boten 50.000 rupiah. Alhasil dia sebagai kiai ora tau bayang untuk sangu 500.000. Mergo pikire wis suwi lho. Dadi ora tau bayang. Mula itu aku sering duda manakib teng desa-desa. Biasanya tak waca ngarepe tok atau gurine tok. Lah perkara ini lah anak maca kabeh suwi kok 50.000 kok suwi. Ya kira ngajar bener. Dadi ra tau waca. Oh piye ora ngajar bener. Aku lho padha kiyaine kan wani aku aja kualat ya bener. Walhasil dekne pas diundang teng semen iki wacane mok sithik tok terus bareng mulai dibuka 500.000. Terus dosa. Selama ini mau cara khatam kan alasannya bayaran sidik kok khatam. Rumah iki kira 500.000. Niku sepundi Gus, hukumnya ora kedosan maksudnya. Mergo ora foto khatam. Ayo tak apa yo kiai nak elek yo ngene iki. Nak bodho wong sugih ngrasa dosa. Nak bodho wong ora kena dosa. Kiai lagi elek kok kowe. Kowe bola-bali didawuh melarat gak maca khatam, ora tau ngrasa dosa, tapi iki didawuh sugih. Kuwi wis bukti nek kowe elek astagfirullah. Tak wedeni. Ora sing biasane ra khatam wis ra khatam ae. Dadi mumpung wong cilik mbok bodoni wong gedhe. Bodho iku relatif ringan hisab mergo gak beda-bedane wong gedhe mek wong apa cilik. Tapi ra bodho niku. Ane saiki pikir iku hukume piye. Soalane ya ana wong wedi dosa ngono. Aku yakin cara rohir ra dipikir. Entuk 500.000 diutang pira disaur wis ra ta mikir. Iku resiko dadi kiai saleh. Wong mangan dhuwit sakmono gegere koyo. Akhirnya terakhir tak mau nak mamang gak ada masjid. Wis pokoke niru aku wae ngger mamang ngamal lobar. Oleh ngisap piye ora mbok kowe ya. Gua ngerti dek mamang tak amal lo selesai. Takoki pangeran, "Dek nggo apa?" Mboten kula nggih. Bar to. Wah nek dek mamang itu nggo gampang kan. Lah iya mlane ana wonten nggih tanglet kula. Gus nek ana dhuwit korupsi nggo nyumbang masjid piye? Ya sah. Sing nyumbang ra ditampa tapi masjid sah. Lah kok sampe, Guys? Ya sing nyumbang ra ditampa mergo dhuwit korupsi masjid diku Jumatan sah. Lah kok sampe, Guys? Lah pangeran tak ngrasa korupsi ya donyane om. Pangeran piye? Sale KPK katakan sepundi to Gusti, ini uang korupsi jenengan pakai masjid. Cangkemmu iku donyaku. Lha pangeran korupsi ning ndi? Walillahi mulku samawati. Pangeran menangan tetep.
dadi oleh wae dhek korupsi nggo bangun masjid sing nyumbang sing koruptor ra ditampa. Paham kan yo? Tapi nek masjid yo sawah. Lah pengiran korupsi ning ndi wae. Ya kan dunia kabeh kan minallah wa ilallah walillah. Mulane tak warai kan nek pancen wedi subat tenan, ya wis saiki dil 500 iku kan wong sing fakir utawa wong alim utawa sapa lah. Wong alim zaman akhir rawan ra bener kan masjid, tapi pengurus masjid ya sering ra bener padha wae. Semoga kayak sapa lah terserah kowe. Daripada ke ngodok iman hakim kok pangeran takokane ngene. Pepe wong sugih kok kodoi, wong melarat sing wis liwat-liwat itu ribuan. Ya macam-macam hakim ribuan. Mumet. Lha cek wibawane wong sugih wong jenenge dunya wis masyaallah. Lha iku mergo kliru nyifati wong sugih wong kuat. Padahal cara Allah wong dhaif. Mulane kula warai takor kula niku tenan nggih dalam hal ilmu kula niku parek tenan mbek pangeran. Mungkin nek ibadah dhuwur sampeyan ibadah. Nek ilmu parek kula. Mbok jeng ben ra roh kula sakniki maksudnya. Sakniki niku parek kula masalah ilmu. Kula niku pernah baca satu hadis. Kula riyen ya ora pati paham. Roh maknane tapi ora pati paham. Pokoke dawuh Rasulullah ngeten. Syaraful mukmin wa fi riwayatin karamul mukmin qiyamuhu billah. Wastighna'uhu anin nas. Sing darane mulyane wong mukmin iku sitok ya iku nak gelem qiyamul lail. Gelem tahajud. Nah, misale ra tahajud ya nulis. Utawa pokoke tafakur. Nah sing ora iso kabeh kelon ya ora apa-apa ibadah pokoke ora apa-apa kaya rugen-rugen wis kelon ora apa-apa ibadah. Timbang tahajud ngrameni yo ngongkon pangeran kok nyaur utange malah. Malah ngrameni tok tahajude wong sing BPKB ning bank mah ngrameni tok malah. Pangeran ra melok utang dilibat debat. Iku sing ngrameni tok niku. Lah pangeran ra melok utang kok napa? Dilibat. Iku ngrameni tok. Tapi satu-satunya kebaikan dekne kok ora ning gone dukun ngono tok. Dadi kok pangeran tak perlu nyembadani mau dibiji HP lumayan ngono perkarane ra moro napa dukun ngono. Kenapa begitu? Setelah Anda makanya ini kula waca nggih. Saya baca bi ainil ilmi, saya baca. Kalau Anda tahajud kemudian baca antal haq, sing nyata iku Allah, liyane iku gak nyata. Terus kowe mbek wong rapati wedi, ya mbek donya rapati wedi. Mergo kowe ngerti donya iku barang batil. Barang sing ora jelas. Lho nggih to, misale ngeten nggih, contoh gampang nggih. Misalnya saya punya uang 10 juta atau 20 juta. Rungokno nggih. Ini rungokno tenan. Saya punya uang 10 juta atau 100 juta, berapa saja. Terus aku muni ngene. Gusti, saya ini punya uang 100 juta. Supaya saya nanti itu kalau pensiun punya tabungan. Saya kan 5 tahun lagi pensiun. Kalau punya tabungan 100 juta kan setelah pensiun saya punya uang. Lha iku malaikat sing bagian mati, sing roh mati merong dina ngkas. Roh detail mati. Wong kok gobloke ngono. Wong umure karek 2 dina kok bayangno nganti 5 tahun goblok kok ora di peradaban blas. Bahasa Anda batil semua. Nah di mata Allah bahasa ini kan batal semua kan? Lha bahasa ini batal apa enggak? Batal kan? Wong kok bayangno, Gusti kula wape nabung sing kathah ben anak putu kula niku uripe enak. Apa pirsa catetane anakem iku kowe mati terus tuku sepeda motor ninja terus tabrakan mati. Sing sitok ngawur mati. Walhasil terus padha wae nyusul bapake utawa do nyontek. Anakem tasarupe ngawur. Batal semua kan? Itu beda dengan kowe tetap ngumpul duwe. Bahasane dirubah pengenan itu gampang, apian. Bahasane dirubah. Gusti, bedinan kula ngumpul rahmate jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno. Kula bedina ngumpul rahmate jenengan. Lah tabungane anak kula rahmate jenengan. Karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang. Mungkin uang saya nanti habis, tapi rahmate jenengan tidak habis. Makanya Nabi Ayub yo nabi tenan yo pinter. Nabi Ayub mantan tiang sugih terus nanti gudikan macam-macam terus sugih meneh. Tapi tahu gudikan terus sugih meneh gitu. Ojo kok terus melarat terus iso balik. Iku racun. Klirune rugen kan niru Nabi Ayub nabi melarat. Tapi ning cerita iku Nabi Ayub terus dadi sugih. Lha iku sing ngomong dhewe iso niru, paham gitu. Dadi niru sak balike ojo kok. Paham. Cerita Nabi Ayub akhire sugih apa melarat? Sugih. Makane sing wis niru-niru nang do bangkit perkarane. Kok niru keterusan. Nabi Ayub zaman sugih duwe tabungan emas kathah, teng kotak kathah, teng omah kathah. Walhasil mbek pengiran dibedo.
Dibeda gawe walang emas, belalang emas. Nabi tenan antara terima ulama nabi. Lu dibedana belalang emas Nabi Daud pelayan bedaki dicekeli, dilebokno sak didadai karo. Nganti ra sedeng jadi bedaki, dinyek mbek pangeran. Wa Daud. Ya payung wis tak kei donya akeh. Ana walang emas mbok kejar kaya ngono. Jawe Nabi ayo penak. Ya Rabbi, wong wa may yasba'u min rahmatika sing saged wareg sange rahmate jenengan sinten. Iku pangeran nembar kok. Wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged wareg sange rahmate jenengan. Jadi cara kena bar mangan sego wis glegeken ana telo mbok pangan. Bariku seprit mbok ombe. Lho bariku ora kancam nggawa gedang goreng mbok pangan. Ini atem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Dadi mau kareng rubah. Lha iku pangeran seneng. Kenapa pangeran seneng? Ya piye wae iku kenyifati Allah. Ora nyifati makhluk iki, tapi nek nyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti nyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif, ya bisa dadi bencana. Jadi kiat dadi waline pangeran tapi ora usah wiridan suwe-suwe paham ya. Mergo wong gampang dadi wali pas mangan, pun ngandel kuwi. Wong gampang dadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan, mulane kelakoni. Kula nu sik apal ta iki. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha. Au syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Niku redaksine Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna Allaha sa'tamne Allah ta'ala la yardha yetine ridho sapa Allah. Wong diridane Allah wali ta wali. Sak dhuwure wali diridane Allah. Allah paling ridho ning kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmate Allah iku jembar iso mangan. Engko ngombe sak cegukan yo ridho ning Allah. Betapa rahmate Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah iku nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral iku pas napa? Dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa? Dahar. Lagi saiki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar salat, ngenteni bar sikatan. Nah riyen zaman Nabi mboten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge diro katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awwalin wal akhirin. Aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ana Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwa'i. Sok ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awwalin wal akhirin. Ana awwalu man yasfa, ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa. Ngendikane pas dahar. Karena wong iso parat pengiran tenan malah pas dahar. Karena mangan tuh melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan tuh kangelan tenan. Jadi sapuluhan eling apa. Mulane kon ngunyah nganti ping 32 botol niku macam-macam. Nak wali jen tambah parek. Lah saiki wong maca manake ku pah-pah. Padahal si Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik tok. Lah repot to ayo. Kena wong bento repot sore. Dadi niru wali tapi ora roh ruhe. Lah ulama kados kula sing marahi ora pati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing keramat terus, nak ulama kok iso mulang. Repot to dadi. Tak warai ini ku hadis sahih. Dadi inna Allaha ta'ala. Dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada, di Tirmidzi ada, di Al-Adabul Mufrad ada. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Kula nu mboten sombong niki tahadus bin Ahmad. Kula nu sering mangan mbek anak kula mbek Hasan mbek Bikan kita sealit. Tiap mangan nganti sakniki bareng kula sering tak jam. Alhamdulillah ya Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe terbiasa anak kula dijiwai. Meskipun kula cara lahir nggih, cara lahir gitu, di mobil, di pekerjaan kula yo kiai, tapi anak kula nak mangan kita seneng. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tailing. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang, butuh sehat, butuh tidak stroke, butuh tidak ada musibah, butuh sekian. Tak latih. Alhamdulillah saya kira tak tugonilah gitu terbiasa. Jika kalau makan tuh ke peristiwa besar, karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Lah saiki wong ora bayang dadi wali ngenteni wiridan maca sakmene, poso dalek sakmene ku kangelan nggih. Ngandel aku. Tak diwarai dorang ngandel. Wis tuwek nak mangan iso do nganti glegeken piye maksudnya? Kok iso tuwa model apa meneh maksud. Jadi tiap 10-an iku syukuri, paham nggih? Idza akalal aklata
fayahmaduhu. Akla sak puluhan orang nganti sak piring. Dadi inna wa akla iku masdar marra ya cara alfiah wa fa'latun limarratin kajal sah. Dadi sak gerakan akala akla jalasa jalsa. Jadi wong Arab nak darani sak lungguhan niku jalsa. Misalnya dorok tu dorbatan berarti sak pukulan. Kalau balen malih hadis e. Inna wa ta'ala la yardo anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu alaiha. Aw syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Tidak Allah paling ridho nak ana kawulane mangan sak puluhan ridho banget ning Allah, seneng banget ya Allah kula saged maem. Ngombe sak cegukan ya alhamdulillah. Saniki mboten. Mangan segane didelok, ning kene ana tempe didelok, ana sate didelok, ana ayam didelok. Dadi mikir ndi sing dhisik. Lha pangeran terus manggon ndi? Lane jare guru kula sing tasawuf. Aku urung tau hak mangan nganggo garpu. Lah sepundi lho, Pak. Tak angen-angen koyo kepiting. Nek guru zuhud patek contere koyo apa? Kepiting. Kepiting ku kanan yo oke. Dadi nak mangan ku tangane sing kiwa dakok ngisor. Mergo isen supaya koyo napa? Ya ana wong zuhud nganti ngono gitu deh. Aku nak mantan loro isen hak pengiran. Jadi perkarane kuwatir koyo napa? Kulo nyek saya ditenan bapak kulo. Bapak kulo itu nggih modern, nggih seneng guyon. Tapi kulo dereng roh bapak kulo dahar mboten ndredeg. Nggih nganti sepuh nganti kapundhut. Tiap dahar mesti ndredeg, koyo gak nyaman, koyo nggih mesti koyo tertekan. Nganti kapundhut. Padahal bapak seneng guyon. Kulo sakniki jek tuwa nggih paham. Memang ini luar biasa, makan tuh luar biasa. Mulane kathah Quran nyebut sifat kewalian niku dibarengno ayat mangan. Paham mergo mangan niku nak tepak caramu mangan niku ndadekno parek napa pangeran. Siji misale kowe nganggep manusia iku lemah sehingga butuh mangan, iki dadi waline pangeran. Mergo kowe ngakoni kowe dhaif. Gusti mletene ngene jebule butuh sego. Manusia kan goblok banget. Ketika butuh presiden dianggap wajar. Misalnya saya butuh perizinan, butuh presiden, butuh menteri dianggap wajar. Sakjane manusia luwih ino timbang iku. Aku ora ana presiden ujek urip, ora ana menteri ujek urip, tapi nek ora ana beras sampai banyu iku mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kowe ambek presiden to aku teko mbok swambut, mbok karpet merah, nak banyu teko, mbok tinggal mlayu malah. Padahal Anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini, Qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima'imai. Delok umpama banyu ku entek kowe ngombe apa? Presiden entek ana sing genti ya antri. Sing wis ana ape dicoplok. Gegere ra karuan, sithik-sithik interpelasi mbok ngono. Ati sing kepengin wis akeh. Nek sing kepengin dadi banyu ora ana padahal nyawa kita bergantung banyu. Mulane Quran ngelingno qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayatikum. Kulo didik ngeten teng anak kula, teng bojo kula. Memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo nu tahajud, duha, didik kok carane mangan. Kowe ora roh rasane dadi ulama kok. Mulane omongan yang ngene iki, omongan semrawut temen. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso sholat, rong wajib sholat, cah cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf ya ana nikmat mangan. Mulane sing diudat-udat pangeran jeng ben almanan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Jeke saiki mbok pikir, zat sing rezeki niku itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Lah saiki wong mangan udah biasa. Bar glegekan terus rokokan, bariku guyon, kok kuarek wah nalsu iso turu mangan. Bareng mangan kok turu. Dadi mangan nggo solusi ben iso turu. Bareng tangi turu, nek ora ngopi iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning ndi posisine ku ning ndi? Oh, terus. Lha niku kiai. Tuwa terus iku musibah ge aja baleni wis pokoke nak kepengin parek pangeran mangan dijiwai tenan. Mulane mangan ku muni bismillah. Mulane poso wak wis ra mangan sedina. Iku wae kon nyempatno ndonga napa? Sebuti bismillah niku sebuti. Wa ala rizqika aftartu napa? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tetep
dibakas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe bakat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kula bakat mergo poso. Mbek pangeran nak bangga terusno pas sambar kowe. Lah iya nek bangga mbek poso pangeran oleh melehna kowe nek bangga poso terusno nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wala rizkika after tuh. Kula niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Terus wabika aman. Terus kalau iman mbek jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillahilladzi atamana wa saqona. Wa ja'alana muslimin wa guri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat Islam. Tapi wong Islam ramangan ya mati tenan nek. Lalu disebut pertama itu atamana wa saqona lagi wa ja'alana. Aku mbek donga iku dhisik ya janggal. Piye to? Dari Islam nikmat paling dhuwur kok ditembok guri. Lah tapi sing marahi Nabi ya anut wae. Jagal-jagal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham dhewe. Jam tuwa, jam usul lu paham dhewe. Ya ora ono sing marahi. Ya bakat usul wae ngono. Dadi kaya kowe iku ya Islam apa ora roh aku. Kok iso wong bendina mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing parek pangeran kowe ku aneh tenan. Wong bendina mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman wak nabi paling sugih-sugih nabi ku Nabi Sulaiman. Niku kula crita ngene. Niki penting sangat nggih. Kula mergo kangelan malekno jenengan lewat qiyamul lail kangelan. Ayo, liwat sedekah kangelan. Mergo sedekah sahabat dhisik iku sing sugih iku minimal sepertiga hartane. Sing duwe dhuwit sak miliar wani sedekah 250 juta. Ora wani kan? Ayo sing melarat malah rawani kan yo. Malah rawani. Saiki liwat mangan iki jalan tengah nggih liwat napa? Nabi Sulaiman itu sugih-sugih nabi. Ora ana nabi sugih kok Nabi Sulaiman. Kewane wae, dinosaurus wae, wis macam-macam wis kewane wae tenan. Lho sugih-sugih nabi ku nabi sinten? Bojone wae. Wis wae sempurna. Iki nabi gak gaya tapi sugih blegedu. Nabi, menang ayam kan swarga, jenenge nabi. Sugih ora nabi kan rawan neraka. Ya dhewe sugih blegedu. Nabi cek cerdas. Umumnya wong sugih ora gak cerdas, tapi memang cerdas. Nabi-nabi si sugih dene cerdas dene. Sing melarat timbang dene cerdas dene. Cerdas tenan Nabi. Yo kok ada wong koyo Nabi Sulaiman. Lah niku nate ngirim satu pasukan. Wah, ya, pasukan perang. Ya dulu kan perang terus sampai saiki perang peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil ku perang. Lan saiki ana Irak perang, ana Ceknya perang bar ora wis mergo turunan bae paham nggih. Peradaban manusia tertua nopo? Perang. Qabil Habil riyen perang. Malah ana wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab berarti wong perang ku tertua. Terus ben wis. Nah iku Nabi Sulaiman niku bareng dekne krungu omongane semut. Dadi semut ku ape lewat ning gone daerah sing ape diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ayuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Dadi semut sing ape konvoi langsung ketuane ngumumno, "Hei para semut, jangan lewat jalur ini. Nanti Sulaiman mau liwat sama pasukannya. Nanti kalian terinjak. Ketika Anda terinjak, Sulaiman sak balane ra roh." Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantikat toiri wa utina min kulli syai' fatabas sama dhahikam min qawliha wa qala rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut. Iku Sulaiman, karena dia mendengar langsung instruksikan pasukan. Hei pasukanku, jangan lewat jalur itu jalurnya semut. Anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut ketua akhirnya matur nuwun mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Nah itu si semut ketua tadi yang namlah tadi. Niku sumpah saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu 1 biji gula. Nah aku ora mau nyolong ning ndi semut ora kena hukum nyolong. Mergo nak darani ra nyolong lha dene dibuat ning ndi. Ora ada pabrik gula, Pak. Lah tapi darani nyolong ora mukallaf lho, Pak. Serepot. Walhasil cara ngendikan ndak ini bukti bahwa teori saya benar. Jadi mulai saat ini kiat
dados para pangeran lewat mangan. Niki ayate jelas hadis. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan. Kulo tiap dikei dhuwit wong, meskipun sing ngekeki iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kulo syukure sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajadidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikei dhuwit wong sing ngekeki rutin lah. Ya Allah, kok iki aku dikei dhuwit pangeran, jadi tak anggap peristiwa besar. Lah gobloknya kita karena udan itu terjadi tiap Desember, seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal hal yang biasa ini adegan dicabut Tuhan juga akibatnya luar biasa. Paham ya? Terus misalnya biasa untuk kelon sekali hantu luar biasa. Makanya setiap itu kudu syukur, maksudnya paham? Ojo kok PPWS rutin terus nganggep nopo? Dan awang tomak malah ora rutin uga muga-muga elek meneh. Malah elek-elek wong niku, tomak ku elek-elek wong. Semut itu oleh gawe ukuran Nabi sederhana. Dia tadi pertama tidak yakin kalau Sulaiman Nabi. Kok kasih Nabi melarat itu Nabi kok sugih ra karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji napa gula. Ingkana nabiyan sakaroni. Kalau dia Nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak fahuwa malikun minal muluk. Kalau tidak terima kasih berarti dia raja. Mergo Sulaiman itu gedokane jaran, nggone jaran wae koboto napa emas. Mbok mlete ora ya ora roh Nabi. Nabi kok saudarane mlete. Tapi pertanyaane lha iya gedokan jarane kok emas. Tapi niate Nabi jare nglecehno emas. Tempat turune Sulaiman itu emas, tapi nek gedokane jaran. Emas. Nabi yo kadang yo aneh, mulane ana wong alim ora kontroversi yo ora alim. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedure yo angel wong sowan raja. Walhasil kabeh kewan mentertawakan semut. Wong sugih ngono kok wae diai gula. Sebiji gula. Itu tiap ditakoki men ngono, ingka nabiyan sakaroni. Wa illa fa wa malikun minal muluk. Buareng teko ning Sulaiman, niku Sulaiman roh semut suweneng. Fartaki ilayya, ke munggah ning awakku. Semut itu ngrangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai nopo wae semut munggah terus ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gulane ditempelno ning gone napa lidahe Sulaiman terus diempet be Sulaiman. Sulaiman suwene ora karo nangis Sulaiman. Jadi Sulaiman jare miskinun yut ilmu miskinan padha mlarate saling nyumbang. Suwene ora karuan. Terus akhirnya semut ya yo berarti yo kowe nabi tenan, yo waras tenan kowe nabi tenan. Mereka bagi Sulaiman untuk menunjukkan ayat Allah ora ono bedane. Cara kowe dadi waline Allah Subhanahu wa taala, kowe iso mangan cukup. Yo gawok. Roh semut sing pirang-pirang ra SE ora sarjana ekonomi lho kok iso nyukupi awake. Yo gawok. Roh tekek gobloke ngono ora tau sekolah, yo kok iso mangan nganti tuwa ora mati yo gawok. Lho ora tau sekolah kok pinter golek mangan. Jadi wong nak parek pangeran roh tegak ya gawok, roh semut ya gawok. Kulo kadang nak roh kewan sing ra iso mlayu ya gawok, ora iso mlayu golek mangan ning ndi yo kok ya do mangan nganti tuwa. Sing tukang pelayan kaya manuk malah kecekel. Diburu pangeran. Sing tukang pelayan malah kecekel. Sing kewan tengok-tengok ning omah. Lan bangun-bangun manusa tikus pinter yo pinter tikus. Tikus rasa gawe omah wis nganggo plafon dah. Rasa diutang ning toko bangunan. Jadi misalnya sebenarnya ada pertanyaan, manusia mbek tikus pinter di. Sing kangelan gawe ambek sing karek manggon pinter di. Ya nyoro. Lan wong ora usah sombong. Kok nak pertanyaan diwalik-walik ya repot gitu. Lah manusa luwih afdal nak kabeh uripe iku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Mulane nak teori kula bener ngeten. Pertama manusa roh niku dhuwit rezeki pakanan. Mulane terusane ayat ma uridu minhum rizqi wa ma uridu minhum ayyut aimun. Aku ora ngarepno wong-wong ngekeki mangan aku. Berarti karena Allah pirsa, pertama yang dikenal manusia urusan mangan. Mulane Quran nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sidaran pangeran zat sing maringi. Mangan yutimu pangeran sapa wa yut zat sing ngekeki mangan.
Lha saiki wong do papo, alhamdulillah nikmat hidayah, ora ana nikmat kene. Ora mangan mati wong paham ya. Ya ayat iku jelaskan Allah nyipati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Mulane nek pas mangan eling ayat iku wa huwa yut'im. Utawa eling ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Utawa pas ngombe keling kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauram famay ya'tikum bima'in ma'in. Mulane lewat ngaji niki kula suwun sanget iki kula pancen guyon. Nyampe ana sampean ku repot, diwamuk tersinggung wong kok ngaji kok ngamuk. Diterang nolong tetep ra paham. Dadi diniki sapi-apian nggih, monggo iso parek pangeran liwat jalan mangan. Wis gampang. Ana hadis iki wau innallaha ta'ala. Kalau hadis itu pertama apal itu dari kitab Al-Adabul Mufrad. Saya kira itu hanya riwayat Bukhari di kitab Al-Adabul Mufrad. Ternyata saya baca di Tirmidzi di beberapa Al-Kutubus Sittah banyaklah. Hadis itu bertebaran di mana-mana. Berarti ini menunjukkan hadis ini kuat sekali. Jadi kalau balik malih innallaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Engko nek wis muji pangeran terus yakin antal hak, namung pangeran sing napa hak. Paham nggih? Mulane sing tuwa-tuwa terutama nggih nek mangan aja nganti wareg. Nek mangan iku ya ana ndredege ana wedine. Dadi nek pas subhat tuh jaringan ana ulama ku nek mangan nangis. Mergo sering salami templek uang sering dikai raja, rata-rata rak subhat. Wong raja yo dhuwit upeti, dhuwit fee, dhuwit proyek macam-macam jenenge raja. Mulai dhisik raja yo khase dolim ngoten niku wis mulai riyen kunane kuno. Sing ulama sitok iku mangan santai wae. Sing sitok mangan mek nangis, tapi tetep mangan lucune iku. Dene ambek ulama sing gabet kok. Ah padha wae kula nangis tetep mangan. Ya ora ngajar sing sitok. Jabe sing nangis ngene. Tetep beda hisabe wong yakulu ma'al buka sing mangan mbek nangis sampai sing mangan mbek guyu tetep beda. Lah bedane apa? Ya paling gak sing mbek nangis ku tahu diri. Maksudnya tahu diri mbek pangeran ora pati jelas kok dipangan. Akhire sing guyu mesti ya ora tak katut nangis. Sawangane nek duwe subhat mbok mangan lah, aku kan kesane gak peduli kan. Tapi nek bebo nangis tenang sawangane kok rada wedi-wedi piye dadi. Paham gitu, terus niki dilatih. Jadi kalau suwon sampai nak tahajud itu niati, jadi harga diri ini jenengan. Kau sampai nak wis roh Allah itu hak, liane itu doif. Misalnya kau betul butuh presiden, butuh menteri, butuh sarana di negara ini, ya kita butuh fair. Tapi andekan nggak ada presiden 3 hari, ono wakil presiden, nggak ada menteri, ada dirjen. Tapi nak gak ono banyu telung dino, apa? Berarti kebutuhan presiden mbek banyu mendesak endi? Mendesak banyu. Tapi wong ana udan biasa ya, tapi nek ana presiden. Tapi kalau ulama ngeten iki pun boten populer, omongan ngados kula boten. Tapi fatwa ini populer di langit. Mulane ngendikane Hasan Asyadzali, ciri utama orang alim itu satu, kalau dia ngomong butuhnya dibenarkan langit meskipun enggak dibenarkan di bumi. Mulane Hasan Asyadzali sering fatwa gak populer di bumi tapi populer yang apa? Langit di lore. Tapi fatwa saya ini populer di langit. Fatwa begini kan tidak populer, mungkin ditertawakan orang. Tapi sing nertawano juhala bintu-bintu sing ora roh pangeran. Kowe kudu yakin fatwa ini populer di langit. Mergo iki ana ayat Quran di mana ayat Quran iku fi lauhim mahfud. Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfud. Kowe kudu yakin kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima sampai kon muni napa Allahu Rabbul Alamin. Sebagian riwayat malah kon muni na'udzubillah minal jaraati 'ala Allah wa ayati. Kula nyuwun bau reksa nak nantang jenengan. Dadi ora nyukuri anane banyu dianggap nantang napa pangeran. Mulane istiadah na'udzubillah minal jaraah napa nantang. Sebagian riwayat minal jur'ah, tapi nak kita guru-guru kita maca minal jaraah. Na'udzubillah minal jaraati 'ala Allah wa ayati. Paham ya, terus kula suwun bar ngaji niki engko nak mangan mulai teratur. Engko tak delok indikasi ini. Kok tetep ora wali. Ya sahabat berarti wis sahabat tenan. Jadi apa? Didelok ning daftar wali kok gak mlebu-mlebu wae sahabat.
Jadi sakjane Allah ku sewayang, sakjane normale ngendikane Imam Ghazali, Hasan Sadali, normale setiap wong mukmin iku wali. Normale mergo jelas Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz-dzulumati faidan kullu mukminin waliyullah. Normale anggere mukmin iku ya wali. Cuma masalahnya maknane mukmin ku piye? Mukmin ku maknane mukminun billah, wong sing iman anane Allah zat paling kuwasa, paling ngatur. Lah jebule kowe ngaku mukmin tapi ta'alluq ambek presiden, ta'alluq ambek menteri, ta'alluq ambek makhluk. Lah kowe muni ta'alluq billah terus piye? Cangkem kok eleke ngono. Muni ta'alluq billah tapi prakteke ta'alluq bil makhluk. Paham ya? Sakjane normale anggere mukmin yo wali, tapi sing darane mukmin piye? Man amana billahi wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil. Ketika Anda mendewa-dewakan makhluk itu, mulane kula sering takok iki. Gus cara jenengan presiden apik A apa apik B? Ya biasa ae nek cara aku ya. Ya biasa ae. Ini efeknya gini Gus. Kalau ini peduli agama, kalau ini ndak. Ya tak takok kowe Islam pirang tahun Gus. Nah, aku biasa aku roh pangeran, nggak pangeran raganti no tenang aku. Nggak pangeran raganti no cara aku tenang. Malah cara pulau bener, wong kaya Abu Bakar barangku bener. Kadang pancen agama harus dijelaskan lewat ngendikan sing elek. Meskipun ngendikan elek itu cara Jogja, cara mriki, cara daerah-daerah timur, iku cangkem elek. Tapi kadang mang kudu ngono. Abu Bakar tuh sakit, dia kaya Amirul Mukminin. Apa diundangno dokter? Sing lapor salah juga. Ya Khalifata Rasulillah, tak undangno dokter nggih, kersane jenengan mari. Jawabe at-tabib amrodir, sing mari aku lara yo ngene iki. Dokter kok sifati marekno aku, sing marekno iku pangeran. Wakhire duka nguwadeg mata tabib wal maktub jami'an. Dokter yo mati pisan. Ono dokter kok marahine aku, kok dokter yo mati pisan. Memang ini sangar menurut ukuran syariat, tapi itu bagus untuk menafikan berlebihan ta'aluk memang sampai masyhur itu teng Isya mata tabib wal matbub jami'an. Engko dokter sing didokter ya padha napa mati ini. Sebagian riwayat at-tabib amrodur semari lara ya mergo nyifati dokter mari-mari malah atiku lara. Jadi wali-wali dhisik itu hubungannya mbek Allah itu luar biasa. Saat ini boten wis kecelok kiai lara wedine kok. Mati ya wedi, lara ya wedi, ra duwe dhuwit ya wedi. Pedhot kanca ya wedi, umate ngeneng ya wedi, ngajine kalong umate ya. Wah, kula malah seneng. Cara kula Mustafa matur ngapunten niku semule ngincang mboten ngaji jenengan. Malah syukur. Perhitunganku jelas, dekne golek wong alim kaya aku kangelan. Aku golek murid dekne tumpuan. Ya selain cara kula sajane faktor tauhid mawon. Enggak ada gunanya, dia di depan saya itu tidak ada gunanya. Artinya sing ana gunane pangeran. Nggih ora ono kuwi biasa mawon. Paling gunane gue latihan amal, mboten gue latihan amal. Paham nggih niku yakin antal hak. Napa antal hak? Jadi kowe yakin sing terkait Allah nu hak liyane batin. Wa wa'dukal hak. Wa liqa'uka hak sampai wa Muhammadun hak wa sa'atu hak. Monggo dadi kula suwun nak tahajud dijiwai tenan nggih dados ora pah-pah tahajud tok. Lho niki nyifati pangeran sedanten lho niki donga niki. Niki pancen ngritik jenengan ben nak tahajud orang rameni bekas BPKB utang piutang macam. Ini tadi belum ada bekas utang kok mulai tadi. Lho tadi kita tahajudin. Jare kepengin tahajud tawari dongane Nabi ora trimo perkarane kok enggak ada proposal keuangan. Mergo iki dongane kan Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu lakal mulkus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu nurus samawati wal ardi walakal hamdu antal haq wa wa'dukal haq walikauka haq wa qauluka. Orang bekas duit lho kene wan jannatu haq wan naru haq wan nabiyuna haq wa muhammadun haq wa sa'atu haq. Dereng-dereng bekas duit mbok ngono ta ora roh kula niku. Allah madha wala kamaring panjenengan sarasan aslam tu Islam ingsun wa bika lan kelan jenengan paharasan aman tu iman ingsun. Wa alaika lan ing atase jenengan sarasan tawakal tu tawakal ingsun wa ilaika lan maring jenengan sarasan anap tu bali ingsun. Wa bika lan demi jenengan khosom tu tukaran ingsun. Dadi wong Islam wong alim kudu tukaran barang tapi demi pangeran. Aja kok dingin-dingin ae tukaran itu kebutuhan. Jadi misalnya kula yakin pada satu ilmu nak ditentang wong liya ya muring-muring tenan. Jika saya benar karena di antara kebenaran ciri khasnya apa wabika khosomtu apa wabika khosomtu dari kata mukhosomah dari kata bentrok tapi ya demi barang hak aja demi emosi
Kalau sering ditentang orang yang tidak semadzhab dengan saya. Kalau saya yakin benar, kalau wani mukhosomah. Lalu kalau setuju model pendapat Sayyidina Ali. Pendapatku ada buat tentang. Sebenarnya ngarepe pangeran, ayo dibaleni ini mahkamah pangeran. Meriang dilawan gitu. Malah masyhur Sayyidina Ali ketika ana awwalu man yajsu baina yaday rahman lil khusumah. Sebenarnya pertama sing lapor tragedi pertentangane waku dari Sayyidina Ali. Mergo ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Sebenarnya ada dua kelompok sing podo-podo tukaran mukhosomah matur ning pangeran. Iki Sayyidina Ali termasuk dawuh ana awwaluman yajsu baina yaday rahmanil husumah. Mulai kados saya misalnya ngatus ngeten iki, kula ngaji di sini di Bojonegoro, ngaji di rumah. Kula sing ngawiti tema yang angkat saya terserah saya. Saya ini siap sekali karena ini cara ulama menjelaskan, enggak dibutuhkan lah. Kalau saya nganggap itu kepentingan ukhrawi ya saya jelaskan. Meskipun di bumi tidak populer, itu tidak penting. Kadang orang cara berpikir kan ngono iku ora populer saat zaman ini. Kita harus melawan wabika khosom tu demi Tuhan kita berani napa mukhosam. Wong alim kok anut populer. Anut populer ngoten niku syaratnya dadi wali sane wiridan sing suwi, poso sing akeh. Tapi mangan diabaikan. Padahal mangan ini awal sedurunge manusa balik kebutuhane mangan. Sedurunge rong wajib salat, wajib poso kebutuhane. Lah justru ini rezeki yang pokok dari Allah ini kita ilmoni. Sehingga kabeh dadekno wusul ilaw ilallah. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Eling-eling. Wa bikalan kelawan panjenengan khosom tutukanan sapa ingsun wa ilaika lamane panjenengan hakam tu gawe keputusan ingsun. Faghfirli ma qaddamtu. Mongko kula aturi nyepura panjenengan ingsun mak ing perkara qaddamtu kang wis nglakoni kliwat ingsun wa malan perkara akhir tu kang kok ingsun. Pangeran sapi ana dosa Gusti sing kliwat sing kok jenengan sepuro riyin. Sapi ana pangeran. Lah yang donga kok diwarai, warane nguntungno kita. Lah saya enak to, makodam tu. Gusti sepuro danten lho cek sing sekliwat sing kok-kok. Wah, dosa kok persiapan. Tapi sama ngapiane pangeran kados wae, la tu akhidna innasina ahtana. Ampun kei sanksi lho Gusti, cek suatu saat kula salah cek keliru. Pokoke niki pun perjanjian riyen, pokoke ampun catet mengke kula salah. Nggih kapan-kapan ra usah sakniki pokoke sementing kapan-kapan. Dari cara kowe dikonco akrab kowe kapan-kapan butuh kei. Wis janjian kapan-kapan kan gak jelas. Lha pangeran nek dikono kapan-kapan lho Gusti nek kula salah atau keliru, latu akhirna lho pangeran nek dijak ngono. Nah tapi enak iku sing marahi pangeran, mulane enak. Mulane Rasulullah itu begitu bangga. Enggak ada nabi dihadiahi kayak saya karena saya dihadiahi akhir surat Baqarah. Lho wong salahe urung kok perjanjiane wis. Kula jane marahi iki yo gedun kuwatir mbok manfaatno, tapi tapi aku sebagai ulama kan agak jelas no iki kan kowe ora paham kenapa Nabi begitu bangga, begitu spesial untuk hadiah akhiri suratul Baqarah. Mergo ndonga kok apik ngono Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti tenan Gusti ampun hukum kula nak salah. In nasina kapan-kapan nak lali aw akhtana. Wis enak to wis. Tapi nak ndonga jiwai tenan, yakin nak suatu saat salah, tapi yakin la tu'akhidna kan penak to meniki. Paham lah nak redaksine hadis maqaddam tu wa ma'akhir. Wa ma'asratu lan barang sing ora ketok, sing kula rahasiano kok dosa-dosa pikiran-pikiran joro, pikiran ngenes sing ora bener-bener. Wa ma'alan tu lan dosa sing tak ketokno. Antau te panjenengan al muqaddimu dat sing dhisikno wa antau te panjenengan al muakhiru dat sing akhir. Maksude cek dosa lu ngarep cek guri ke jenengan sing nentokno. La ilaha ora ana pangeran wujud iku wujud illa anta kecuali panjenengan. Aula ilaha ghairu. Terus kalau suwon buat pisan-pisan dengan itu diwaos. Nak buatin sakit gitu ilmu nih. Kalau nanti mau tenggene Sayyid Zabidi Sarai Ikhya nih. Sarai Ikhya ditulis oleh Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi niku tahun 1203. Dados sause Sayyid Abdul Al-Haddad. Jadi mujaddid tahun 1200 itu Sayyid Az-Zabidi sing nyari Ikhya. Ikhya dikarang tahun 600 ora ana wani nyarai. Sing wani nyarai iku wong tahun pinten? 1200. Jadi 600 tahun Ihya ku tanpa sarah. Kula riyen niku edan kepengin tumbas ithaf, akhirnya kesampaian. Pergi kula sering sinau Ihya. Tahun 1433 kula tumbas. Nggih dalah kersane pangeran kula angsal sanad saking Mbah Mun, saking guru-guru kula, ithaf itu kitab paling dekat dengan orang Indonesia. Terus kula wingi dinten apa nih? Sakniki dinten Ahad nggih Setu.
Kula wingi jam kalih derek ngaos teng Sayyid Umar Hafid teng Langitan wingi kula dugi. Kebetulan ketemu zuriyahipun Mbah Mahfud. Mergi nak kula niku saking turunan Lasem kalian Kudus. Nak bapak kula niku seneng tirakat. Riyen mbah kula saking bapak lu poso mulai kawin nganti kapundhut. Senengane poso. Pas kapundhut lalah poso. Di kula niku nyoro. Mergo duwe mbah-mbah saking bapak tukang tirakat. Tapi kula ngeten lagi kuat, kula tirakat kula lagi sering poso. Cuma rawani sering, mereka ya selain berat ya wedi ditiru, dadi ya repot. Dados misale kula, iki kula cerita sanad mon. Kula misale ngaji kalian Mbah Mun ngaji kalian Mbah Zubair abae. Mbah Zubair ngaji kalian Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih niku ngaji kalian Ki Mahfud Termas. Ki Mahfud Termas itu ya alim banget, populer di Mekah. Sebenarnya beliau tidak yang pertama alim. Mahfud itu bin Abdullah. Mbah Abdullah niku ya alim-alim tiyang. Mbah Abdullah duwe abah Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan menangi ngaji Sayyid Zabidi. Terus kula ngantos sing ngarang ithaf nu 6 orang. Minten 6 orang. Terus Ki Mahfud niku riyen gurunipun Mbah Munawir Krabya, guru ngaji usul fikih, ngaji fikih. Dadi Ki Munawir riyen ngaji fikih kalian Ki Mahfud. Ki Mahfud kabundut duwe anak cilik jenenge Muhammad. Muhammad tuh digo Mbah Munawir teng Krabya. Akhirnya Muhammad itu dados tiang Quran, diwarai sapa. Terus juga mantung sugih teng Demak teng Betengan, terus nglairno Ki Harir. Lagi Harir niku wong apal Quran tapi gak ada tradisi kita. Mergi putune Mbah Mahfud. Dadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Terus mantune Ki Harir niku misanane bojo kula Sidogiri setunggal, Langitan setunggal, niku dulure Lek Lukman iki, Lirboyo setunggal. Terus sanad teng Indonesia itu luar biasa. Kina mbah-mbah kula nu dibuyut namanya Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Mbak Asnawi Ageng, mboten Raden Asnawi Mbak Asnawi Ageng, dulu mbah-mbah Mbak. Terus sanad teng Indonesia meyakinkan, delalah zuriyah iki kata sing alim kaliber. Terus waris pondok Sidogiri nu sakwise alim teng sarang terus teng Mekah ngaji Said Muhammad 4 tahun. Bar niku ngaji Habib Zain 6 tahun. Saumuran mbek kula. Waris Lirboyo nggih ngoten, napa malih waris sarang, itu alim-alim. Lan ini penting munafasah. Jadi gus-gus sing alim-alim kudu jenengan dongakno karena ini nanti yang menjaga sanad. Nak nganti sing jaga-jaga sanad iki dorang alim wis do melingkar niku wis masyaallah tenan iki. Terus niki mergi parek sangat. Sehingga ilmunya cek do orisinil. Paham niki kula cerita tahadus bin nikmat bahwa agama ini musalsal. Kalau agama tidak musalsal nanti orang tahu nikmat ya hanya tadi. Pas wiridan, pas poso, enggak tahu makan itu nikmat yang luar biasa. Mulane riyen kae mangan nganti koyo ngoten diatur oleh Rasulullah. Mergo wong parek pangeran termasuk pas mangan. Paham ya? Mulane kon muni bismillah terus diwarai, kon ngelek ngeten carane ngeten. Mulane ayat-ayat tenggene surat Tabarok darani surat paling spesial. Bahkan wong sing maca surat Tabarok ora bakal disiksa, pemene sing ngapal. Kula nate maos teng sarahnya Ibnu Katsir teng tafsir Ibnu Katsir surat Tabarok sumiyat al-waqiyah. Al-waqiyah etaki sahibaha min adzabil qabri yang bisa menjaga sing apal sangka siksa napa kubur. Mulane ketikane Rasulullah niki cerita ada sahabat ngerti ana mukasyafah gitu ada orang mati masih hidup baca surat Tabarok. Terus itu karena surat Tabaroknya masih debat dengan Mungkar Nakir. Wong iki rada dlotok walhasil tapi ini tidak sahabat, ini cerita-cerita sahabat. Ngriwayatkan dari Rasulullah ana wong dlotok tapi apal surat Tabarok. Apa disiksa Mungkar Nakir? Surat Tabarok. Ya malaikat cek ngawur, aku iki kalamu, aku ning dadane dekne, aku nutuhi dekne kena aku. Mungkar Nakir kan prosedur. Aku malaikat, pokoke kon nyiksa wong nakal. Iya dekne nakal, masalahnya aku ning dadane iki nak nyiksa dekne kena aku. Iya wala uhibbu an udhiya. Aku yo ora kepengin nglarani kowe wong kowe kalamu. Terus dari malaikat Mungkar Nakir sesuk ngene, aku ora nyiksa sik, ayo do lapor ning pangeran. Bareng lapor niki teng sampean waca teng tafsir Ibnu Katsir pas tafsir surat Tabarok. Bareng matur ning pangeran, malaikat tuh nak ketemu pangeran kan meriang. Ora wani omong. Mulai ini ngono nak ketemu pangeran rawani, mau papoto nutuki wong tapi pas ketemu pangeran rawani. Lah surat Tabarok pancen kalamu ya tenang ae.
Malah malaikat mungkar nakir jadi tersangka. Niki lho Gusti, gak ngregani kalamu, kula ora kalame jenengan. Yo, mboten ngregani nutuki kula. Lah piye lho terus malaikat takoki lha niku sing terus malaikat mau lapor di posisi tersangka dari surat Tabarok. Mbon Gusti, nak pancen sing ngapal kula jek jenengan siksa lewat malaikat niki. Keluarkan saya min kitabika. Saya jangan pernah ditulis di mushaf dan di Quran. Loh, kowe kok ngancam aku? Walhasil akhirnya jari malaikat, ya sudah malaikat. Aku rada adat nyiksa wong sing surat Tabarok ana ning dadane. Tunduk akhirnya. Lan terus masyhur, akhirnya wong ra usah ngapal Quran, ngapal napa? Wong nek kadung keliru anggere barang bener digo bonus. Ae repot. Kaya kulhu ping 3 padha Quran, terus wong ra maca Quran kabeh maca kulhu. Ping 3. Dadi cek repote didik umat Rasulullah no. Angger entuk bonus kok dadine elek ngono. Sebetulnya hadis-hadis tadi kan bonus betapa Allah menghormati kulhu gitu. Bareng diterangno kulhu padha karo Quran, kulhu ping 3 terus ra maca Quran. Maca napa? Kulhu. Sajane mboten usah ngoten nggih, ngene wak berlebihan manfaatno keadaan ngono dadi. Bone terus kula suwun mbok enak tahajud, nak pas nulis niku yakin tenan antal hak. Mergo batang batil kul ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yu'id. Famadza ba'dal haqqi napa illat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.